Nimang supana mangadil wikono sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Kaka Prabu. Nggih. Dereng ngantos purna anggen kula munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan. Monggo busananipun cara kanalindran Kaka Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Kaka Prabu. Aja ngawur-gawur ngawur Yai. Nadan pun Kakang lagi sepisan iki ngamuningani ana ratu ingkang abiyantara. Mongko tanpa tinimbalan. Kresna wonten maring adhawu. Para timbalana, apa wigatine nalindra iki sowan? Yen pancen sowane kuwi duwe perlu ingkang apik lan becik, siadya aja ninggal marang Bawaleksana. Apa ing dadi gegayuhane pinangkanana nanging yen to sowane nalindra iki mengko bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Siadya rasa melu-melu. Pun Kakang bakal ngundurake kalawan nalindra iki. Inggih Kaka Prabu. Sangen dadosaken marem raosing manah kula. Ya, Kresna, timbalana. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi Kisana sinten jejulukipun? Kisana keparenga kula nila krami gladi wanuh nggulang tepang panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kaka Prabu. Nggih. Lah kok malah kendelan kemawon mboten kula dangu mboten ngunjuk atur. Mripate Netranipun ugi mencereng kados mekaten ning sajaipun ngadi mboten midhanget. Lho sajake apa budhek apa ya? Mbok coba Yai. Timbalana sepisan meneh rada swara ngene siadine bali. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Piye Kresna? Tasih kendel kemawon. Rada swara meneh. Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana Kaka Prabu. Piye? Mbok nyuwun pangapunten derek tulung dipun jawil. Wah, ana daya siji kok bosok kupinge lho. Kula aturi jawil Kaka Prabu. Wonten dawuh. Wonten dawuh. Ketingalipun pasewakan sepi. Mboten wonten ingkang medhar pangandikan. Mila kula menika nggadhahi tata krama nggadhahi unggah-ungguh. Menawi dereng wonten ingkang paring pangandikan kula inggih kendel kemawon. Oh, lah tenan Kresna, kula wonten dawuh. Wis bola-bali ditimbali ngandhakake ento pasewakan sepi. Coba timbalana. Kisana. Nggih, wonten dawuh. Oh, ngertos Kaka Prabu. Ya syukur terusno. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Aladalah. Pangestunipun kula piyambakan kemawon. Kaka Prabu. Nggih. Kok geseh? Kula nyuwun naminipun sinten? Lah kok piyambakipun anggenipun munjuk atur piyambakan kemawon. Wonten dawuh. Kowe iki ditakoni jenengmu sapa? Nun, ditakoni jenengmu sapa? Wo, nami to. Wis ket mau. Jenengmu kuwi ditakoke lagi dong jenenge sapa? Wah, nyuwun pangapunten. Menawi paduka ndangu kalian kula, nami kula pun Prabu Lokayanti. Oh, Prabu Lokayanti. Oh, iki mbok menawa lanang karo wedok iki. Inggih. Nami kula Prabu Lokayanti. Wondene nami alit kula Bendol. Oh, nami alitipun Bendol. Iya. Agengipun dados nalindra jejuluk Prabu Lokayanti. Saking negari kula menika wonten ing tlatah Sabrang. Inggih kasinggihan. Saking negari pundi? Saking negari Pager Wesi. Pager Wesi. Nggih.
negari Pager Wesi kula dereng nate priksa. Papan menika negari enggal. Menika negari enggal. Negari Pager Wesi Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten. Setyaki wonten dawuh. Ratu Sugih ning gagap. Nek omong dadak ngeden tur kupinge rada bosok. Ih, kasinggihan mekaten ciri gedhekipun piyambak-piyambak. Lajeng wigatosipun menapa dene Paduka sowan wonten negaring Ndorowati. Menawi ngaten menika leres negaring Ndorowati. Kasinggihan mekaten sinuwun ladalah. Menawi ngaten boten kelentu anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat sumados samangke kula pinanggih kalian negari Ndorowati menika sinuwun mergi kula menika ngupaya negari Ndorowati menika bebasanipun sampun wonten tigang candra iki menapa sababipun dene jengandika ngupaya negari Ndorowati. Lah cariyosipun mekaten. Kula menika dados nalindra wonten negaring Pager Wesi menika negari ingkang ayem tentrem nir ing sambikala. Negari kula menika negari ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kasinggihan mekaten. Nanging boten nginten satunggiling wanci sampun wonten tigang candra etang kelungganingga dinten samangke menika negari kula menika ketapan pagebluk iki pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing ketiwasan mongko sampun madal sairing usada kula padosaken para pandhita brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah rengganing praja parandene katindakaken gegagar wigar tenantuk karya. Ngaten kisahan Pak. Inggih. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula lampah prihatos. Sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bataku Anubata Sarembat. Inggih. Kula nampi sasmitaning dewa. Ingkang kula tampi medal margining pasumpenan. Dewa paring sasmita menapa? Negari kula saged waluya nirmala temajati jejati temah waluya. Menawi mboten ketangan mung telung kedheping paningal negari kula menika tinenggan inggih menika pusaka negari Ndorowati ingkang winastan inggih menika Sekar Wijaya Mulya. Kamangka ingkang kagungan Sekar Wijaya Mulya menika Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mlengking seki menika kula nyuwun dipalila Paduka Gusti kula ingkang sinuwun, kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma ingkang badhe kula beta wonten negari kula kinarya maluyakaken negari ing Pager Wesi. Cekrep semanten atur kula mugi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparenga maringi ngampil. Sabab menawi Paduka mboten paring ngampil dhateng Sekar Wijaya Kesuma menika tanwande wangsul kula saking negari Ndorowati namung badhe dipun nirang-nirang dening para kawula kula, dipun isin-isin dening para kawula sinengga kula ratu ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula sinuwun. Koko Prabu. Piye Kresna? Kula menika mirengaken Alendra menika kok melu megap-megap dhewe. Anggenipun matur menika kok sok-sok lancar, sok-sok gagap. Mongko kaya wetuning pangandikan menika kados angel banget. Menika ciri kula wiwit alit. Inggih. Nyuwun pangapunten. Menawi dadosaken sengkel penggalipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Sri macet meneh.
Bathara Kresna. Iki ana omongan kok mocat macet. Sajake busine ngupil iki. Anggere omong lancar macet. Lho kadang ciri khas kula menika kados mekaten menika. Ning kula menika arep kados mekaten dados Nalindra. Negari kula Pagerwesi menika negari ingkang sugih bondo, sugih bandu, seprapat jagat bondo menika lah. Keadaan kula sedaya. Yo. Inggih. Mila Paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula aturi paring dawuh. Gandeng kula menika ratu sugih. Gandeng kula menika ratu sugih. Panjenengan paring ngambil wujuding Pus Anu Sekar Wijaya Kusuma menika dipun paringaken ngambil menika namung ngambil ngaten kemawon mboten mawi menapa-menapa kula nderek. Ning upama kedah numbas reginipun pinten triliun, pinten miliar. Badhe kula bayarken genceng. Nanging menawi upami dipun paringaken dipun sewa kula aturi paring pangandikan. Nyewane pira sedina pinten kula aturi paring pangandikan. Nek upama Sekar Wijaya Kusuma menika njaluk diidoni dijoli nggih menika wujudipun menapa kemawon badhe kula aturaken. Titian Gajah Kambuja kuda saking negari Mancanegara kula caosaken. Waton Paduka maringaken ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Ananging sabar Koko Prabu iya. Menawi Paduka Gusti kula iki suwun mboten maringaken Sekar Wijaya menika dhateng kula. Lah lancar iki lancar. Kula aturi jagang jaga jagang jeruk. Beteng kalih piyon. Kula mboten badhe wegah. Nebak negari Ndrawati sarana peperangan sinuwun. Kula aturi mili senopati ingkang gamben-gamben. Kula aturi mili prajurit sing digdaya. Kula mboten badhe wang-wang nyawang dadanipun para satriya Ndrawati. Klebet Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndrawati menawi saestu angekahi inggih menika Sekar Wijaya Kusuma. Tartemtu Paduka ingkang badhe kula jodak saking pelenggan Paduka dampar kencana negari ing lah wis arep rampung kok dadak. Wis arep rampung lho iki mau. Dadak macet meneh. Jodak piye? Jodak Paduka saking pelenggan dampar negari ing Dwarawati sinuwun. Lokoyanti wonten dawuh menika sinten tepungke yen kowe do tepung karo aku nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadang Werda Prabu Ndrawati. Bareng aku krungu ucapmu ingkang pungkasan iki mau sayekti kowe ngias karo wong Ndrawati. Kowe ngilani karo wong Ndrawati. Kowe arep ngraman negara Ndrawati sarana kowe pawadan njaluk Sekar Wijaya Kusuma. Tangga tamba negaramu sing ketaman Peguluk. Iya apa ora? Ha iya, mila mekaten. Mila sinuwun Prabu Ndrawati menawi mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma menika estu sampun lantepi badhe rawe lantas Malang Putung negari Ndrawati badhe kula biyuki Batang Sayuta. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe arep ngebiyuki negara Ndrawati nganggo Batang Sayuta, iya. Kowe arep ngebiyuki negara Ndrawati nganggo Batang Sayuta. Wah, sumuk nyawamu keparat kowe. Kowe kendel, kowe wani sumbar nang ngarepe Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ora ngerti ento ing kene ana Tata Mandura Prabu Baladewa. Iki kandange Werda Kyai Prabu Ndrawati. Sapa wae sing arep ngraman negara Ndrawati, mungsuhe Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah ngaten malah menika dados pawadanaken kula njun
jontret. Sedaya para kawula negaring Ndrawati. Sinuwun Mandura sampun duka kalian kula. Babar pisan kula tetepaken nek Sekar Wijaya Kusuma ajeng kula jaluk sarana peperangan. Bagus, bagus. Yen pancen kaya mengono saiki ora ning kene papane wong Neter Kadigdayan. Ora ana ing Datulaya wong Neter Kadigdayan. Ayo Gage. Ning endi papane wong Neter Kadigdayan? Wonten ing Blabar Waja Janget Jinencang. Badhe kula cobi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Bagus, bagus. Ayo metu Jawa. Metu Jawa. Kaitunge tulung kedheke metro ora metu Jawa tak keprok. Watak putra watu siramu ora sigar mlapat. Aja tutang para dewa barat. Boten kados biasanipun dipun dugang diweji. Aku nek dijiki wegah. Kowe mau dadak muni didugang ngono to? Wegah aku nek didhisiki. Anggepe kok disetir. Inggih sinuwun Koko Prabu nggih. Janjanipun menika saged dipun rampungi sarana bedamen nanging Koko Prabu menika jebul mboten benten kalian warsa-warsa ingkang sampun kepengker. Tegese piye? Nyatanipun paduka tasih mubal babal kanepsanipun boten saged meper dhateng nepsu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tansah paring duka dhateng sinten kemawon. Koko Prabu kula boten kepengin negari menika dados ajanging pasulayan. Menawi paduka ingkang sampun bibiti perkawis kula suwun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu saged ngrampungi perkawis menika. Netepi tetembungan jagung bakarane kudu wani tanggung perkarane. Lho, kok sik Ndrawati iki duwe senopati. Nyun pangapunten, menawi ingkang dawuh kula senopati ingkang tumandang. Nanging senopati Ndrawati menika sanes reh-rehanipun Koko Prabu Mandura. Aku kepengin nyelametake asmane Kyai Prabu Ndrawati. Aja nganti digegasah dening menungsa kang aran Lokayanti saka negara ing Pager Wesi. Dheweke drangap-drangapane negara ing Ndrawati wani asmane Kyai Prabu Kresna. Aku mung jaga marang asmane Kyai Prabu Ndrawati. Koko Prabu pokokipun paduka ingkang sampun bibiti perkawis menika kula aturi ngrampungaken perkawisipun. Sedyaki wonten dawuh. Ratu kae mau tututana. Nyuwun pangapunten mboten sagah. Lho. Kok ora gelem piye? Kula menika ngawula Koko Prabu Ndrawati mboten ngawula Mandura. Ning ratu kae mau bakal gawe geger negara Ndrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng paring dawuh menapa-menapa kalian kula. Mila paripaksa kula mboten badhe mingset saking papan kula anggenipun sowan ngabiyantul kersanipun Koko Prabu Ndrawati. Utawa wonten timbalan. Apa kowe ya ora ngeman yen Ndrawati dicetamah dening ratu mau? Nuwun pangapunten kula menika patih tiyang nomor kalih wonten negari Ndrawati. Menawi tiyang wonten setunggal menika dereng paring dawuh, tiyang nomor kalih mboten badhe tumandang. Lho kene iki dinomeri to? Inggih mekaten. Walah. Lah kok lah iki terus sapa? Koko Prabu ngedah ngrampungi. Menawi Koko Prabu mboten saged ngrampungi ateges paduka menika sampun damel daredah tentrem ing negari Ndrawati. Kawula ingkang gesang tentrem sedaya sami kuwatos awit wontenipun peperangan ingkang dipun lampahi dening Koko Prabu Mandura menapa denipun Prabu Lokayanti. Mila kula semanggaaken bab perkawis tentrem lan botenipun negari ing Ndrawati kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Ya tak tampa ning aku njaluk. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Aku melu ning Saptwarga. Ajare Lokayanti lenggase sengaja.
Ki wonten timbalan. Setemenipun Kakang ora bakal mentolo kelawan Koko Prabu Mandura. Nggih. Mula ewang-ewang ngono ya mung supaya gawe penggali aja nganti dibaleni yen to pendak-pendak tansah meneh wangsulan karo Dayo Ndarawati. Nggih. Ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Kejaba saka kuwi tatanan para kawula aja ngantun ing padha kasempyok ing ngaradan. Mesake para kawula ingkang ora nganti kenthang ki muling lakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing peperangan. Nggih. Wadyabala Ndarawati tatanan supaya jejaga tumbuk kemit aja nganti ana ing kemarajul saka sela-selaning garu. Kawula nun nyuwun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadheraken sanggaring Purban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Narata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau. Bilung dawuh sinuwun. Wektu dina iku nggonku sowan marang Resaning Sinun Prabu Ndarawati wis kelakon kok. Mbun kelakon wis
Nuwun sewu janjane kula niku rak mboten ngertos to. Gusti kula menika kersanipun menapa kok rawuh teng negari Ndarawati. Sedyane napa karepe napa kula rak mboten ngertos. Mula mbok kula dipun paringi dawuh. Sampun ngantos kula niku terus mangke nderekke sampeyan ning kula ora ngerti ancas gegayuhaning Sinuhun Prabu Lokayantika wonten dawuh. Niatku ora saka karepku dhewe. Lah terus aku diutus Sang Nata Prabu ing Mantaka Prabu Bumiloka. Ingkang wigati supaya gawe srana ringking Ratu Ndarawati lan yen iso nglembut Sekar Wijaya Kesuma. Kondange Sekar Wijaya Kesuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat ingkang durung winanci kok. Nggih. Tegese ana wong mati ingkang durung keparenging Gusti diuripake nganggo Sekar Wijaya Kesuma kelakon kasempatan urip meneh. Oh, ngaten nggih, pancen leres ya. Mula Sinuhun Prabu Bumiloka kepengin banget kanggonan ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Mbuh, kinarya apa aku dhewe ora ngerti. Sing wigati aku wis mbudidaya sowan ngersaning Sinuhun Ndarawati. Pun mangaturake napa sing dadi pikajenganipun Sinuhun Prabu Lokayanti. Wis. Terus Sinuhun Prabu Ndarawati paring dawuh menapa? Sing wangsulan dudu Ratu Ndarawati. Sing wangsulan sinten? Sing wangsulan kadange Werda Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Baladewa kok. Yung. Prabu Baladewa. Yo, wangsulane pripun? Sapa sing cilik gedene sanggur kadigdayaning Prabu Baladewa wenang mboyong Sekar Wijaya Kesuma. Prabu Baladewa nantang karo aku, Gop. Piye, Gop? Nendharatur kula wangsul mawon. Lho, bali piye? Nek sampeyan ditantang Prabu Baladewa, ampun pisan-pisan nyaguhi penantanging Prabu Baladewa luwih becik. Bali mawon kondur teng negara Pager Wesi. Sebab nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niki sing repot kula Kalih kula. Sebabe apa kok repot? Mengke urung ora urung kula bali Nggawa Batang Raja. Batange sapa? Batang sampeyan niku. Lho, mboten leluh niku tenan. Apa Baladewa kuwi digdaya? Mboten ming digdaya. Ning negari Mandura niku Ora tau ketekan mungsuh. Prabu Baladewa niku Ratu sing digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten alindra ingkang wantun ngraman negara Mandura merga kaluka kasektening Prabu Baladewa. Monggo nek pun nesu Wis ora kena dindake. kagungan pusaka loro Kodrat karo Wiradat. sing kodrat jenenge Nenggala, sing wiradat jenenge Alugara. niku pusaka Ampuh kabeh. tamake Gunung Jugrek segara Asap. nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa Ora nganti telung kedheping netra. mustaka sampeyan kena Kyai Nenggala thuk Mlethek sirahe. mendonong Matane. oh matane sapa Mata sampeyan niku. ning aku ya Ratu Digdaya arepa sampeyan Ratu Digdaya Ning ampun macem-macem ning tanah Jawa. tanah Jawa niku Papane wong digdaya, tanah Jawa niku papane wong sekti. sampeyan dadi ratu pengpengan teng negara sampeyan Niku wis lumrah sejeneng kula niku ning omah anak bojo kula wedi kabeh kalih kula. Ning teng jaba durung karuan. monggo nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niku sing temandang dudu Prabu Baladewa, ning mesti Senopati Dwarawati, kekasih Raden Sentyaki, ya Raden Wresniwira, ya Raden Bima Kuntring, satriyane Cendhek ora sepirwa, ning saben dina gaweane gelut, mula sirahe atos, tangane atos. nuwun sewu mboten pamer kula niku nderekke raja kaya sampeyan niku cacahe wis 843. niku kabeh Mati mungsuh Sencaki. niku kula mboten Meden-medeni ning itu kenyataan. Fakta. mula nek sampeyan ajeng maju teng Ndarawati kula nuwun sewu kula tak nyuwun pamit Wangsul merga urung ora urung sampeyan mesti dadi Kuwanda, ndak kula kangelan gotong Kuwanda wangsul teng Pager Wesi. Lung sampeyan nek ajeng maju perang ditip karo Sentyaki mawon kon ngubur teng Ndarawati, mboten sah digawa teng Pager Wesi.
Ngoten niku apike. Ora aku sajae kowe ngiyas karo aku to, kowe kok ngembe karo aku? Mboten ngembe. Ning kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Arep kula batur ning kula niku wis tuwuk dhateng pengalaman kula wis tepung karo wong tanah Jawa pirang-pirang. Mula sampeyan iso kula kandhani mang mundur mawon. Ampun maju. Nek sampeyan maju mungsuh Prabu, ora usah mungsuh Prabu Baladewa. Mungsuh Sencaki wis sampeyan mengke. Kentekan ngakal kok, Bos. Tenan niku. Bocahe cilik ning nek kon gelut sregepe ora jamak kondang Senopati Ndarawati. Senopatine Prabu Kresna. Ning nganti mungsuh Sencaki sampeyan cilaka. Sencaki melu-melu, wak pateni sisan. Olah. Ngagem napa? Aku duwe pusaka kok. Siungku iki yen tak watek. Iki ya mbebayani. Tak nggo nyokot ora tugel gulune. Aja dutang Prabu Lokayanti. Oh, duwe untu apik ana, Gek. Heeh. Ning nuwun sewu arep kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki, Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak katutke tak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal bis kota. Jebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Digdaya sekti kalintang tur dasare kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil. Ora bakal kelakon sing iso malah sampeyan mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. Dasare kagaduhan senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. Niku nek wis diwatek duncalke mongko nguncalke ora sarana gendhewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Ndarawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra iku metu mubeng nika goleki sampeyan. Sampeyan ndelik dioyak. Sampeyan bali teng negara Pager Wesi. Nek Sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. Kudu nganti tugel gulune. Senjata cakra. Napa mboten medeni? Niku pusaka sing nomor 1, sing nomor 2 panah jenenge Kiai Rebo. Tunyul Kesawa. Niku mapane teng kancing gelung. Niku nek disenggol Prabu Kresna sing maune cilik tetep piadeke mung separone sampeyan, nek Kesawa disenggol iso malik buta gedhe dhewe sak daerah istimewa Yogyakarta. Niki iso malik niku lho sing dipajang niku. Lho, semono e. Nggih. Kuwi engko ya metu tambah karo tengah yuta. Mengetoke butuhe kok tambah. Kesel kok kuwi abot banget e. Nek ngetoke ya ora apa-apa, ora masalah do urunan apa piye. Tak tokke. Lambemu kuwi. Senengane ora. Iso gedhe semono kuwi, gedhe semonten niku. Sampeyan ya iso gedhene tak ora semonten. Nggih to? Sampeyan iki iso gedhe mung mundak sithik wae kok. Lelenge ora jamak-jamak. Gok, nun. Ning ngarep kaya ngapa bakal lak coba. Nggih, monggo mawon. Yen enten napa-napa kula wis ora kainan lho, kula wis ngelekke karo sampeyan. Upama sampeyan mangke kenging napa-napa, kula wis ora kurang-kurang ling ngandani karo sampeyan nek caos pemut dateng sampeyan. Mbuh Setyaki, mbuh Baladewa, mbuh Kresna. Yen to bakal ora maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku sing ora trima. Ndarawati tak bumi angus. Ndarawati tak dadekke awu. Lho, Ndarawati arep dadekke awu. Awu jarum 76 apa? Kok kaya gampange ra jamak-jamak ora. Sawangen tontonan kridaning Prabu Lokayanti kok. Nggih, katos-atos kula tutke saking katebian.
Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ora nanggono magawe gelari rawang Satya Kanthet ngeyayat brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mandeng tanpa kedhep. Soy. Takon karo aku. Senopati Ndwarawati Raden Harya Setyaki. Setyaki dasar para nyata iki sing kandhake togok. Pancen memper pewujutane ora sepiro. Nanging banget-banget ngewak-ewakake. Wah, edan mandeng karo aku mripate abang. Sing mburi sapa? Kepati Ndwarawati Patih Udawa. Prabu Lokoyanti. Ana apa? Ndak suwun kanthi banget. Aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Prabu Ndwarawati aja nganti dadi daredah ning Praja Ndwarawati. Aku ingkang nyuwunake pangapura keluputaning Koko Prabu Mandura. Prabu Lokoyanti ndak suwun kundur marang negara ing pager Wesi. Mengko sawise rampung perkara kaprajan Kanjeng Koko Prabu bakal paring dawuh marang Prabu Lokoyanti. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Aku wis ngerti yen to Sekar Wijaya Kusuma bakal digondheli karo Ratu Ndwarawati, mula babar pisan tak aturake yen panjenengan ora iso tak jaluk sarana alus mesti tak jaluk sarana perang. Kowe mengijen lan Purwang. Aku sawadya bolos gelar papan tumbake ngarang api jati ngarang bayi megar yen Jamur Barat. Yen nganti kowe mengko tekaning pati negara Ndwarawati apa ora jeneng bakal kewirangan ing atase Ratu Ijen nedya ngraman negara Ndwarawati kok tekaning pati. Setyaki ana paran. Aku kuwi ratu jago wiring kuning tanpa tanding. Aku ratu sing ora tau wedi mati. Mula ora sangiman karo aku. Kowe ora sangiman karo aku. Dina iki nek pancen Ratu Ndwarawati ora menehake Sekar Wijaya Kusuma, negara Ndwarawati bakal tak bumi angus. Nadyan aku Ijen lan Purwang. Ora duwe sapa-sapa, ora duwe kanca. Ora nggawa wadyabala ingkang ngirit marang tindakku Prabu negara Ndwarawati, nanging kok ora bakal wedi. Ayo. Yen pancen wis diniati perang, ora usah dadak kowe ngeman karo mungsuh. Dina iki kaya apa aku sing tekaning pati. Dina iki kaya apa aku sing bakal tekaning pati ana ing jroning alun-alun negara Ndwarawati. Merganing patiku. Ratu kaya manuk gagak ngono kok. Cerewet wae. Ora diantem tuman wae. Mboyo nganggo srobo-srobo Kakang Pati Udawa. Kajengipun ngeyel mangkel. Kandhani kon bali kok ngeyel. Ora sangu kok dolan. Ayo pancen wanita yo legane atiku. Tandang ngono kridane Pati Udawa, tandang ngono kridaning Raden Setyaki Prabu Lokoyanti. Tiba kandhep Bayu Atmaja ngeling ana risang Satriya Wiratamtama kandhani ngeyel modar tenan ta ga. Lah iya ketemu sapa ketemu Setyaki karo Udawa. Aku krungu le rembugan kandhani ngeyel ora gelem bali. Iki merganing patimu bres modar nglekar ngono kok. Nglekar ngono. Mbok tok tileki urip apa mati? Urip. Oh ya wis. Mulayu padha dielingke. Heeh. Monggo kula aturi eling Gusti. Kok langsungan? Ya wis men. Monggo kula aturi emut Gusti. Monggo Gusti. Ngendikane ratu pilih tanding bopoting yuda kok namung kados mekaten kegiatan sampean. Wungu ndara wungu. Namung sak gebrakan kok lajeng semaput menika kula nuwun sewu panjenengan menika jakene jago piring kuning tanpa tanding.
tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ora risang ngene ora risang Satriya Wiratamtama pripun kenging menapa sampeyan diantem karo sing ngetut Setyaki Jentan takoni jenenge Patih Udawa lah mungsuh Patih Udawa wis sampeyan ora eling kok apa meneh mungsuh tangane Setyaki iso uncak nyawa sampeyan mulane ndaratur kula pripun ajeng dilajengke nek ajeng tetep ajeng jajal Satriya Ndarawati nggih monggo ning kedah ngatos-atos gok nun aku durung nibake kekuatan Setyaki Udawa kon maju bareng ketiban tanganing Lokayanti ora gladan njaluk banyu aja tuntang Prabu Lokayanti nggih ngatos-atos sinuwun jajamu
Wong Ndarawati nek tumandang kompake ora jamak-jamak. Nyatane ora mung ijen padha jeneng aku dikrubut wong pirang-pirang. Nuwun sewu, niku mboten ngrubut. Ning niku carane basa sakniki bekerja sama. Gotong royong. Apa lho? Gotong royong. Gotong royong, gotong royong. Sencaki ngantem sampeyan tiba, Udawa ngantem sampeyan tiba. Praguta ngantem sampeyan tiba. Niku tegese mboten ngeroyok. Nek ngeroyok niku ketwau sampeyan niku mungsuh sencaki dijata saka ngarep saka mburi lan sak piturute niku jenenge ngeroyok. Wong nyatane mboten diantem saking mburi saking ngiringan saking ngarep. Le maju nggih ming sencaki tok. Ning barang sampeyan ora duwe daya nggih dinggurayan niku jenenge mboten kok ngeroyok. Nek ngeroyok saking wiwitan wau. Wah, tetep tak anggap wong ora satriya wong Ndarawati. Ngajar aku kok genti-genten sak pinake dhewe. Anggepe apa? Apa dikira aku ngrasake lara, janjane aku ora ngrasake lara kok. Ming wegah aku nek mungsuh wong akeh, nek pancen satriya siji-siji. Ora lara kok ngletak. Sampeyan ki yo aneh kok muni aku ora ngrasake lara, aku ora apa-apa. Ha ning sampeyan niku tiba teng mriki wau. Tiba mergo diantem kaya padha karo dijoroke. Dijoroke niku ra mel tiba ming sepisan. Sampeyan gulung-gulung kok. Wes aku ora ngrasake lara. Nek pancen ora ngrasake lara ayo. Ngejak jandul karo sedaki piye? Niku ditantang niku. Ampun meneng mawon. Anggepe kon bali ora gelem. Kok arepe bajut njaluk Sekar Wijaya Kusuma. Kunangan sencaki ora entuk nggon. Ayo muni yo. Ora kedap-kedip. Muni yo. Sampluk oncak nyawamu. Pripun, Bos? Apa dengkul motor kok? Sampeyan niku ngayal kok. Nek nyuwara niku aja seru-seru wong Ndarawati niku krungu. Sampeyan sumbar, aku ora apa-apa, aku jane ora apa-apa. Ora apa-apa kok tiba, sencake ya ora trima. Sapa sing muni ora apa-apa, cangkeme sapa mau? Muni yo. Muni ora apa-apa, cangkeme sapa? Muni yo. Ayo gek muni, Bos. Oh, muni yo. Ratu kaya gagak ngono. Pamer. Sampluk mencelat nyawamu. Pripun kok pucet? Niki nek nganti sampeyan terus-terusan teng mriki wah iso menggo pukul-pukulan karo wong Ndarawati. Weh, ono ratu kok. Soroh nyawa ning Ndarawati barang ngamuk. Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Wong Ndarawati wong kendel-kendele kowe ijen ora nggo kanca kok wani iki. Kowe iki anak dewa piye? Ayal kandhani. Oh iya, lha nggih. Wong ora ngelekke kok. Kula wis ngelekke kok. Ning sing aja-aja ini kok sing cangkeme amba mburi nika. Ngopo lho aku ora ngopo-ngopo kok. Alah ora. Oh iki lho sing aja-aja iki. Apane iki? Niku Pak Dene. Oh, nglaitan ora. Ora mulih candak ingel-ingel. Pripun? Sapa kae, Lung? Nika Patih Mandura, jenenge Patih Praguta. Ora rumangsa karo kowe kok le akrab men to. Lho kanca bal-balane mbiyen. Kancamu, kanca kula sadurunge kula digawa togong niku kanca kula wong Jawa-Jawa kabeh. Sencaki ya tepung karo kula. Apa iya? Domongi kok. Mengke nek mriki tak cegate nek ora percaya. Wadake mbilung ki srawunge sempit. Gelem bali apa ora? Ora jotos. Den. Lho. Mbilung. Nggih. Kok nang kene? Ngetutke ratu niku napa? Ora tok kandhani tok kon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong. Iya, ora usah melu-melu mbilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjo mbaya kowe cilaka. Mboten. Den. Apa?
Astaraka. Nggawa. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok bilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Bilung niku srawunge apik. Kok mulih kok malah grenengan nang kene. Ora gelem mulih kowe. Bilung iki. Nggih Ndarapati Udawa, Betara kok. Ora. Oh nggih pun. Yo sapa-sapa we wani njaluk rokok. Bilung niku supel, srawunge akeh. Oe sing melirik nang kene kowe. Menungso ora tatanan. Ndara. Sapa iki? Oh. Ora kenal iki karo aku. Mudhar kowe ora kenal kok gayane sok kenal gajul mencelat. Kowe sapa kowe? Anake sapa kowe? Kowe cah cilik kok brengosen. Rambute le tukul gasik, Ndara. Gasik aja melu-melu. Mboten. Oh, kelas piro? 6 SD. Kok tekan kene Delok wayang. ndelok wayang? Nggih. Ora bali bengi-bengi. Nggih. Esuk, Oh nggih ngesnaken dawuh. esuk darah sekolah. Mboten. Wong tuwa kok kelas 6 SD. Nunggak ping 7. Lho, nunggak ping 7. Nggih. Ngopo kok nunggak? Nginjen roke Bu Guru. Wah, kentir ora. Kowe. Mesa gajul. Braguta kok ora tepung karo kowe lho. Ora edan tenan. Monggo mbiyen tau selfie bareng karo aku lho. Sapa? Pragoto. Apa iya? Domongi kok. Nek ya ora apa-apa ndeng ngarang kaya ngono ndeke piyayi aku ming kere. Biasane nek piyayi ki sok nglalekke kere kok ya. Ah iya. Kok nun. Lho, tenan. Hak tandangane. Setyaki rung nyoba karo aku. Arep tak tibani siung pengapit. Napa niku? Iki siung kuwi. Arep tak watek tak nggo nyokot dulure Setyaki. Men mudar menungsane. Wah nggih monggo. Kowe lha kene duwe siung ampuh. Iya. Nek Sencaki mang cokot mati nek Udawa ora trima. Ah cokot mati. Nek Udawa mati Pragoto ora trima. Ah cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek Pragoto mati Baladewa ora trima, Baladewa maju lah cokot mati. Nek Kresna maju tak cokot mati. Edian tek akeh tenan ki, Gak. Heeh. Sapa-sapa dicokot. Perjurit Darawati maju tak cokot mati. Nek ana perjurit Mandura Cokot mati. ana perjurit Darawati Cokot mati. ana telek Cokot ora. Telek kok kon nyokot. Kuwi mblusukke ora. Telek kok kon nyokot. biasane togok niku telek iso dicokot ya tegak Ora maneh-aneh lu ora. ngatos-ngatos Gusti Yo mikir cokote Setyaki karepe dhewe. Mati we. Mati. Ayo, sambat to. Ayo, amuk suruh mloto.
Setyaki mlayu-mlayu nawa. Ora bungaturaken ketiwasan. Prabu Lokayanti ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Lho. Ngamuk. Iya. Lah kowe iki takon pira nambah lakune Prabu Lokayanti lakon ora mundur piye? Iya. Piyambakipun ginakaken daya kekuatan. Daya kekuatan apa? Wujudipun siung pengapit. Kula dipun cokot jangganipun ing ngrayipun Setyaki panas raosipun. Satemah kula mundur kemawon Gusti Prabu. Wah, parswaning jajalan iblis. Menungso ora tatanan. Wah, kranjingan. Nantang Maranata Mandura Prabu Baladewa wae. Kon biasa landian tandangane Prabu Lokayanti Barat. Iki menungsane dasar kepara nyata. Iki Prabu Baladewa. Ya, aku nata Mandura Prabu Baladewa. Apan kowe sing tak goleki? Kowe sing anake sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe saka kuwi kadhening Baladewa wenang boyong sekar Wijaya Kesuma. Mula wektu dina iki nek ditentokake kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, bagus, bagus. Sugih kendel bondo wani kowe. Kowe wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo dewaning pepati Sang Hyang Yamadipati. Pengen dijung akhirat mruput. Pengen niliki neraka jahanam mruput mungsuhmu Baladewa. Kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni apa jenenge iki? Muni kene marganing patimu cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kowe cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kok kowe muni kene marganing patimu? Cetha iso mateni Baladewa ayo. Cetha mateni Baladewa, cetha. Nek pancen cetha, jare Setyaki kowe duwe siung sing ampuh. Ayo Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Urung mateng, mateng dasmu kowe. Mek arep nyokot dadak ngenteni mateng yo. Ora minggat. Gigit siung pengapit kene marganing patimu. Wah, ngguku karepe dhewe kowe Prabu Lokayanti. Sreya ngasake prawidan. Kowe arep nyokot karo Baladewa, sadurunge nyokot karo Baladewa. Tungkakku iki mampir ning cangkem ora monter aja tutak Baladewa kowe. Wah, ayo matno sastra cintamu watengen aji jangan yo. Ayo seketi mburi ana ngarep ora bakal tak tinggal loncat. Samara tuwa apa ngotan kene. Ora ngrakon mati dening Baladewa derajat apa kowe. Monter kowe. Mati aku kok aku mati tenan kok aku. Sabar, sareh. Mati aku. Prabu Baladewa iki jebul galake ra omong kok. Wah, sikile nendhangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke. Sampeyan kandhani ngayal. Lho saniki nek pun ngenten iki pripun? Aduh. Nek mboten kula slametke, kula larak sampeyan modar mungsuh Prabu Baladewa. Aku mau tok geret. Nggih. Kok sirahku ketatap-tatap watu? Liwat jaratan nyuwun pangapunten. Mula mestaka sampeyan ketatap-tatap kijing. Aduh, wong isih koyak ora kok? Mboten. Lah iki nanti kok tok jak jerum. Niki teng kedukan sumur urung dadi. Pun sampeyan nenteng mawon mboten sapripun-pripun. Butuhe niki sampeyan slamet. Bilung nanti kok, bilung nanti.
Bilung niku bocah cilik klithah-klithih sampar Baladewa modar. Aduh, nek ngono Bilung mati. Mbok sajake ngoten. Nggih pun diikhlaske mawon. Lah pripun jeneng peperangan niku anane menang napa kalah, mukti napa mati. Donendi ya iki? Kok kaya suarane Bilung. Kaya inggih niku kok mbok menawa isih urip. Lho. Nendi kowe? Lah kowe nendi? Kowe mlaku ngalor terus. Hop ndelok ngisor. Deneng kene ta. Lamit. Wong lambi kok nggo pancatan. Wah, ya karang ndelok wong perang gayange ra jamak-jamak. Ratu Gustimu wis mempeng arep ngalahke Baladewa nganggo siung pengapit Baladewa teka. Cokoten aku. Ayo aku cokoten. Cokot. Mati dening aku. Piye? Wong sak pasar bubar kabeh. Mergo Baladewa nesu bengok kuwi mau. Aku ndelek ning bagor wadah tahu. Ngari ketok mripatku tok kae. Menungso lan modir dening aku wae. Yes. Wah, banteng motor Baladewa to sepeleke. Sayuta ngarep seketimburi. Ayo, kae abdimu sing cangkeme kaya ember kontene. Jupane. Baladewa ngunekke aku ngono. Ora nesu kowe? Ora. Mbok nesu kok. Ora ngopo wong cangkeme ya kaya ember tenan kok. Mbok ya wis ben. Wah, candak buang wer modar. Ora seru-seru ndak konangan iki ning jugangan sumur sing rung dadi. Sedyaki wonten dawuh. Tiarap. Goleki sedyaki. Sendika ngestaken dawuh. Kecekel aja diwenehi urip. Pateni. Oh iya ngestaken dawuh. Sak rombongane kabeh. Iya ngestaken dawuh. Betul rombongan. Nggawa ora? Betul. Setunggal nuwun sewu. Cangkemipun ombo. Kabar sing tak tampa kuwi jenenge Togok. Nggih. Pateni. Nggih, ngestaken dawuh. Ingkang setunggal alit Kuwi jenenge Bilung. nggih. Aja dipateni. Dibontok pakake kirikku. Mati aku, Kak. Nah kowe dipateni langsung mati aku arep dipakake kirik. Ya nek langsung dicaplok, nek diambus. Mong aku nek diambus ki merinding. Lambemu ora. Menang wae aja sera-sera. Senjake liwat. Nek nganti seru-seru konangan. Ayo alon-alon. Sapa lho? Pate Udawa. Wetengku lara iki. Ambo ya dipepetke apa dicilikke? Dadi ora nyuwara kok mah dibenggang. Dadi suarane iki mak. Sedyaki wonten dawuh. Kok kaya ana sing gawa sempritan? Ngandel ora, dingkluk. Aku ya krungu kok mak nguk ki mau apa iki? Candak pateni. Pragoto ngalor, Senjaki ngidul, Udawa ngetan. Inggih staken dawuh sinuwun. Ngati-ati lho. Heeh. Usih sepi kene, goleki. Mbok menawi mriko ora, Bu. Mriko nggih sepi ya, Mas. Padha iso ilang lap kaya demit. Slamet wis do lunga. Ngopo kowe? Pragoto iki telek kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Kemritik kena borok. Ha iya ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot. Udang garam kretek e. Angel le mati. Kak. Isih ana sisane. Kok kaya ana swara ting krupiak.
Lho ra, iki cerewet kok lho. Ya sari karang ya kobong ki manas kok ya. Goleki Yai Mas. Sejati goleki, aja nganti leren. Goleki. Ih, istaken dawuh. Wah, candal poteng-poteng catuti matane. Aduh, lara banget kok. Mata arep dicatut. Padosi. Oh, sapa lho? Kresna. Sapa? Kresna. Mosok. Weh tak lirik ireng kok saka ngisor. Oh iya, Kandhani kok. Kresna kok melu klithah-klithih. Kresna ki yaine klithah-klithih kok senengane. Ra percaya tak ndangak. Ya. Kaya iso ilang lap. Wah, setan jalan panjal maning demit po ya kok ora iso ketemu. Sapa ae mau? Sencaki Udawa Praguta. Heeh. Nanti lagi. Prabu Baladewa, Prabu Baladewa. Oh. Mandeg lho. Ana kemresek cangkemmu ki meneng. Wis, alhamdulillah. Wis bablas. Tenan ta? Kresna ta, Gak? Kowe ra kepengin nyawang apa, Gak? Aduh. Aleman. Kresna kok menjap-menjep. Kresna kok sirahe nang kono. Oh iya, Deng. Oh, Tatin. Oh, Nganggo ndrok luwuk ngalor ngidul. ayo wis ben ora. Toko wonten dawuh. Piye kok mundur mawon, mundur matur Prabu Bumi Loka ing Mandaka. Metu ngendi kok mlebet ngalas monggo brangkang nek konangan ndak malah bebayani. Samar pamoring sukma sinukmaya
Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Yai negara Ndarawatis katon padhang Siadi lan pun Kakang apa ya sida nututi marang para Pandhawa prapting Satwarga Koko Prabu sampun dados umatanipun ingkang rayi menawi kula mboten sowan dhateng Satwarga mangke mindhak mboten prayoga dipun raosi dening kadang-kadang kula para Pandhawa ngono Dimas inggih lah sabanjure Setyaki wonten timbalan negara tak titipi kowe Siadi ora ndak keparekake nderek mekaten Koko Prabu iya aku tak kebarengan lan Koko Prabu Mandura sowan ana ing Satwarga nusul lan kadang-kadang para Pandhawa. Lah itu lho waten. Namung sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka. Monggo Koko Prabu ya, ayo Kresna tak dherake. Monggo Koko Prabu ya, Yai. Datan kawusa medheng lumampah negara Kocapa ing mapan wonten negari Ngima Imantaka Nalindra Gagapiteksa Sang Prabu Bumi Loka lenggah madaning dampar sineba ingkang rayi nenggih Dewi Mustaka Weni nampi sawanipun Nalindra reh-rehan nenggih Sang Prabu Lokayanti ndadosaken kejut tinggali Sang Prabu Bumi Loka wau.
yo mangu mangungkung kanduhan remang lereno tanpa kanin yen tan tuloso hamangku sang dia utama jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu adhiku Mustakaweni ana dawuh apa Kakang Prabu Bumi Loka prayoga nunggun ngadhong rasaning pun Kakang Yayi kadangku wong ayu wis ora kurang prayoga praptaku Kakang aku ngaturake sembah pangabektiku kunjuk ya Kakang ya tak tampa gawe gedhe atiku lho Yandi wonten timbalan sinuwun piye kabare kono tak utus supaya iso mboyong Sekar Wijaya Kesuma sowan ngersaning Nalindring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana Koko Prabu kapejawana kula nderek nadyan sampun dumados ing peperangan parandri jebul pinanggipun para wadyabala tuwin Senopati Durawati menika pilih tandhing boboting yuda mila mboten maneh menawi ingkang ngrayipun Lokayanti kasesering Rananggana dumunten kula wangsul dhateng negari Ngimoi Mantaka ing wigatos namung badhe munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun bilih menapa ing penjangkanipun tuwin gegayuhan paduka cabaring damel sinuwun jagat Dewa Bathara jagat Pangestu semaguh tanpa bukti kagian gunem tanpa guna ora sembodo nalika kowe ndak utus nggono matur karo panjenengan ingsun yen to nganti suruping surya ora kelakon mboyong Sekar Wijaya Kesuma kowe ngaturake janggamu ikhlas tak tugel ana negara ing Mandaka nanging gandeng wis gedhe lelabuhanmu kelawan Prabu Bumi Loka mula nadyan kowe ora kasembadan mboyong Sekar Wijaya Kesuma aku isih paring pangapura marang sira Lokayanti matur sembah nuwun tanpa pepindhan sinuwun nuwun sewu Kakang mbok dikeparengake aku tak ngerteni apa to sababe dene Kakang Prabu kepengin kedunungan wujuding Sekar Wijaya Kesuma Kakang Mustakaweni ana dawuh apa panjenenganku duwe niat mboyong Sekar Wijaya Kesuma minangka dadi agul-agul kekuatan lahir batinku sabab Sekar Wijaya Kesuma kuwi iso ngayomi marang ingkang kanggonan tegese sing mundi Sekar Wijaya Kesuma kuwi kena dibebasake kena lara luputing pati nadyan paribasan aku dikerocok gaman nanging iso mundi Sekar Wijaya Kesuma waluya nirmala temah jati jati temah mulya mengkono Kakang ya lan apa to sababe dene aku kepengin kedunungan Sekar Wijaya Kesuma sayekti ora ana kejaba mung nggonku tansah kepi nggone bakal ngudi tuwa males lara wirang sedaning Kanjeng Rama Prabu Niwata Kawaca ingkang disedani dening Begawan Ciptaning ya kuwi si Arjuna panengahing Pandhawa ora lega rasane atiku yen to durung bisa kasembadan ngrajang awake Janaka wah tobat yen namung ngrajen Janaka wae ndak kira Kakang Prabu
mesti bisa menang mungsuh Raden Janaka nanging sabab menawa apa Kakang dene dadak golek wektu ingkang prayoga sartane dadak kepengin kedunungan Sekar Wijaya Kesuma Mustaka Weni ana dawuh apa kowe wong wadon ngerti apa sabab kuwi tak kandhani Pandhawa kuwi tego jaya timbul kekuwatane merga tansah sinandhing pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula Pandhawa kuwi ento dijangka patine luput senjata tawa. Tegese ora klakon wong kang bakal njangka patine Pandhawa mau iso gawe patining para Pandhawa. Mengkono ya disababake wujuding Sekar sarta Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula penjang aku iki bakal tak lakoni ento siji. Aku iso kedunungan Sekar Wijaya Mulya, loro pun Kakang iso nyidra pusaka ngamarta Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Bakal tak jangkah para Pandhawa. Pandhawa tak tugeli gulune. Sirahe tak nggo ancik-ancik munggah dampar ke Prabu ning Ngima Imantaka. Mustaka Weni. Wanodya Yutama ngambararum ngambararum sang kusuma batobat Kakang Prabu jebul tinemune penggaling Kakang Prabu ming kepengen banget iso kedunungan wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kakang Prabu ora jeneng aku sumaguh tanpa bukti. Nanging kesaguhan iki bakal tak buktekake. Sarana Kakang Prabu tak suwun lenggah wae prayoga ing negara ing Mantaka. Wonten Pustaka Jamus Lima Sada aku ingkang bakal nyidra Kakang Prabu, aku ingkang bakal nyidra. Aja Mustaka Weni. Iki pakaryan ingkang gawat, rungsit lan rumpil. Kurang-kurang becane sisip sembire. Gondol kalawan nyawane Siadi. Nanti aku untuk tekaning pati. Kaiklasake waton Kakang bisa kasempatan nggone ngudi tuwa Malsara Wirangsedaning Kanjeng Rama. Mula Kakang Prabu rasa dadak walang ati penggalih Kakang aku nyuwun pamit aku ing bakal nyidra Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Kakang. Wadah. Wadon wis ora kena dipenggak kekarepane Pustaka Weni. Lho kaya ndi wonten timbalan? Awat-awat ana lakune adik wadon. Yen to ana sambi kalane, kowe iku bisa ngrampungi karya. Yen to baline Pustaka Weni tekan ngarep aku babak kulite putung balunge. Ijole nyawamu. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ah
Wanudya Utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Taga wonten dawuh aku tak takon karo kowe kok nggih negara Ngamarta ing ngendi piye lung omong wae negari Ngamarta menika wonten tlatah Nusa Jawi negari menika dipun sebat negari Ngamarta mergi Paju Gangsal lho Paju lima piye negari Ngamarta wonten tengah lajeng dipun kupeng kasatriyan ing kasatriyan kala wau dados kagunganipun kadang-kadangipun nalindring Ngamarta Prabu Puntadewa Taga nun aku terke mrana lho ajeng napa aku arep mitra pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada kok blai sampeyan ajeng mitra pustaka Jamus Klimasada iya aku arep nyolong pustaka Jamus Klimasada bakal tak boyong tak aturake Sinuwun Prabu Bumiloka nuwun sewu nek sampeyan ngraosi niku wingi-wingi niku kula kinten bebayani ning gandeng sakniki sampeyan paring pangandikan niku ora pateka bebayani sebabe apa amargi para Pandhawa niki mboten teng negara Ngamarta bat-bat Pandhawa ora ning negara Ngamarta apa pusakane padha ditinggal negara apa digawa ya kok mboten ngerti sami mapan wonten ing Saptawarga kepengin bangun candine pepundhening para Pandhawa ingkang sampun sumare wonten ing Saptawarga. Bat-obat nggih. Lah nek sampeyan ajeng niat nyolong pustaka Jamus Klimasada dina niki dina sing apik. Merga mboten wonten sing tunggu negari. Mbok menawi ingkang lenggah wonten negari Ngamarta namung garwaning Prabu Puntadewa inggih menika pun Daiwara Drupadi niku mawon gampang ditelapke Gusti Ayu. Papang sinengkang walik sandangan godhek wok simbar coco wang malang wentis nyonggang sir Taga wonten dawuh kowe mancing kok kampukku ya kok nggih aku tak nyolong pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada mengko kowe kare nduduke ngendi papan pakedhoaning pusaka aku iki bakal nyitra pustaka Jamus Klimasada ning ampun ngantos kecekel nek kecekel sampeyan mengke dibondo kula konangan kula melu dirangket malah cilaka uripku ora entuk kecekel kowe ora percaya marang kadidane pustaka weni nggih nek ngonten kula nderek mawon karo mbilung sisan nggih ngestaken dawuh Gusti Ayu ayo mangkat dina iki kok monggo kula nderekaken Gusti Ayu wonten ing Saptawarga Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wongsal wangsul Pandhawa anggenipun miwiti ambangun parandene sakmangke mboten kanthi kanyana-nyana pendak-pendak dipun bangun tumuli gempal pendak-pendak kabangun pasaranipun para pepundhen tumuli jugruk malih Koko Prabu menika saking dayanipun menapa Pandhawa kirang anggenipun ulah tapa, ulah semedi. Wekasan kirang katarima gesangipun para Pandhawa anggenipun badhe munjukaken inggih menika papan pasaranipun para pepundhen ingkang langkung sae tinimbang ingkang sampun kelambah jagat wasisaning Ubatara wayah loro jagat. Yayi,
Nuwun pangapunten. Sewu-sewu kalampatanipun ing Ngaraka tadah wadana ngantos ingga dinten ri kelenggan sakmangke nembe kepareng sowan wonten Rasa Paduka Yayi Prabu. Mboten dados menapa Kaka Prabu. Namung jengandika Surya pepajaring para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak. Mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kaka Prabu ing mekaten. Daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa punta sakadang mboten badhe selak. Yo, Kresna kakangku. Mula dina iki paringa dawuh apa ing tindake dening para Pandhawa. Yen to pancen kudu ana pepanggil reruba paringa dawuh. Aku ing bakal budidaya aja sangga runggi Kresna kakangku. Yayi, kula wonten timbal ing dawuh. Mugi antadosna ing kawuningan estunipun para Pandhawa menika kula nuwun sewu kirang tanggap dhateng kawontenan. Jenyatanipun sumangka anggenipun gadah pikajengan angluhuraken dhateng asmanipun para pepunden sura nambangun papan pesarenipun para pepunden. Namung kemawon Yayi Prabu radi kesupen liripun ngados pundi Paduka paring dawuh ing mekaten. Nggih, karana Pandhawa mboten sareng kaliyan lumarapipun pustaka jamus miyang jimat lima sada menika ing andadosaken Pandhawa kirang tanggap satemah kirang prayitna ing ulah kebatinan Yayi. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton Lergin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos pariposama mbawacana kasaru pelajar-pelajar nenggih pelajaring Dewi Wara Sri Kandi ingkang minggah madyaning arga sapta arga karya kagiat sangyaning para Pandhawa wau. Sri Kandi mlayu-mlayu ana wigati apa dene sira mungganing satwarga patobat Kaka Prabu mugi andhadosna ing kawuningan sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Iya Wara Sri Kandi ning apa nalika semanten kula ngrencangi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi jejagi wonten negari Ngamarta. Tininar dening para pepunden Pandhawa minggah wonten ing satwarga nanging mugi andhadosna ing kawuningan Kaka Prabu wonten satunggiling maling aguna ingkang sakmangke wonten ngidra pustaka jamus lima sada pusakanipun pepunden Pandhawa Kaka Prabu. Kaka Prabu mbok menawi menika pralampitaning ingkang dipun tampi dening para Pandhawa krana nanggenipun nyambut damel wonten ing telenging pertapan satwarga sakmangke katingal boten menep sarta goreh rongeh jebul pinanggihipun wonten lampahan ingkang dumados wonten ing Praja Ngamarta Kaka Prabu lah jagat pasisaning ubathara wayah. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapo
sabdaning kukiloring kanikara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing ana bocah nom-noman munggah ana ing saptawarga sira sapa sinuwun mugian dados ing kawuningan kula ing abdipun Bambang Priyambada Kakang Semar nggih sira ingkang larapake bocah nom-noman iki ngaran Bambang Priyambada kasinggihan mekaten ana apa Kakang Nayantaka Kakang Semar ana apa wah dipul ning apa Kakang Semar ning apa miturut aturipun Ndara Priyambada niki ajeng ngawu-awu Sudarma. Ngawu-awu Sudarma kepiye? Kacarita niki ngaku putrane Ndara Janaka. Mergi duk nalika semanten Ndara Janaka madheg Brahmana wonten ing pertapan Ngendrakila. Peparab Begawan Ciptaning nalika dipun girigodha dening para Jawata wonten satunggiling Jawata ingkang nampi satipun Ndara Janaka nalika semanten dewanipun nyandang cara wong wadon. Terus disotke nggerbini wekasan ya meteng tenan merga mandi ucaping Begawan Ciptaning. Dewa sing disotke wau Bathara Antarada. Lah bareng bocah niki lair terus kon goleki wong tuane diakokke nek anak Ndara Janaka. Mula niki kula pun dadi seksi piyambak niki pancen putrane Ndara Janaka. Janaka kepiye perkara iki Dimas Batobat endi diteng telacak endi diteng telacak. Sri Kandi wis sabar Sri Kandi. Pancen kudu kaya mengkono lakone Arjuna. Arjuna iki kudu mbok rampungi ngestaken dawuh Kaka Prabu. Latmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Priyambada kula wonten dawuh Raden tepungke yen kowe kepengin ketemu karo Sudarmamu ya aku Raden Janaka nang aja agi-agi sira tumuli ndak akoni yen to sira kuwi atmajaku aja gampang Janaka ora gampang nggone bakal nampa atmajaning Arjuna anak Madukara kuwi kulino ngenggone tembung apa bebek tegese mentas awake dhewe Priyambada kowe tak aku anak nggih cah bagus waton kowe bisa madhangake kahanan wong atuwamu menapa ingkang kula tindakaken Pandhawa kelangan pusaka pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada kowe iso mbalekke pustaka Jamus Kelima Sada tak aku anake Janaka kowe Priyambada. Lah iki lho jenengane wong duwe anak kok tok gawe rekoso dhewe iki ngopo to Janaka mung kare ngakoni kok angel. Wah, Janaka ora nyono karo Narada barang doyan. Kok sik to. Aja ngawur. Konjur karo Narada barang doyan. Kuwi rak merga saka soting Janaka do nalika dadi Begawan Ciptaning biyen ana ing Indrakila. Yo. Mandi ucaping Janaka ya Janaka ingkang kudu tanggung jawab. Kaka Prabu menawi piyambada mboten saged ngaturaken pustaka Jamus Kelima Sada. Mboten badhe kula aku menawa dados anakku Kaka Prabu. Siwa Semar
kepiye nggonku bakal ngupaya Kyai Semar. Mangke riyen. Sampeyan niku rak duwe wong tuwa dewa ampuh. Mbok nyuwun tulung kalih. Sing nglairke sampeyan. Petruk Bagong mau do nendi to kok aku wong tuwa kon ketayanan. Petruk, Nun. Bagong, Nun. Sing ngakon sapa wis do raup kuwi? Urung rampung kok wis do raup riasane do dilangi. Ayo dandan meneh. Waduh. Wah, cilaka iki wis. Ha isih menyura kok wis do raup. Hidupe wis dilangi, brengose wis dilangi. Nek urung rampung, tak kira iki aku nek ora pentas kowe nek ora esuk-esukan ngono. Ndaramu kae dikancani. Ya, wah wis dadak miru meneh, rasa diwiru, diengkol wae. Pothok sapane ya, Tru? Heeh. Kecam Marudaya. Lho padosi Kang Ibu. Kang Ibu dengkulmu melacat ya. Ha sampean jare sing ngandhut Ndara Priyambada. Ya seko-kopo kali Janaka iki nganti ngatasi dewa disotke menungso kok mandi. Ya mandi kaya Ndara Janaka lagi ampuh-ampuhe jaman semono dadi begawan si Cip. Heeh. Ciptaning. Ha iya. Kula kedah ngupaya wonten pundi dening pustaka Jamus Klimasada. Priyambada aja kuwatir. Kita mlaku bener. Mangidul paranik. Aja minggak-minggok mengko yen wis ketemu negara ing ngaran Ima Imantaka. Jujuken taman negara Ima Imantaka, Priyambada. Ya terus rasa. Dikai imban kowe engko malah mulur-mulur sampe nakmu dhewe. Saya ana sing geguyu. Heeh. Mulane sesuk apike aja digeguyu. Wah anggere digeguyu kuwi tuman. Karang ide iki muncul terus e. Ha warung masamu kae iki do guyu tenan apa? Ngendo gayeng iki kamu. Ya. Ning matane merem. Apa ya terus? Iya, kula aja kegeden rumangsa banget-banget ngono lho. Aja tok anggap kowe iki terlalu lucu ngono aja. Nek guyu ki kudu tok matke ger ngono kae kuwi noleh memburi, ger tenan apa ora. Engko kadang kala ana sing adep-adepan karo ndok. Iya. Asem. Aku lagi sadar. Bengi iki aku lagi sadar, Truk. Wit barbot aku do dingan iki ta? Heeh. Iya. Ora arep nganu aku pokoke ora arep apa jenenge ngandhake nek anakku pinter nulis. Terus uyuhe nggo nulis ora arep omong. Ya wis. Ya aja lara ati kok ora. Ana sing tenan, ana sing kemekelen tenan karo kowe ya ana sing karo kowe jengkel tenan ki ya ana. Bat. Kira-kira do meneng sih. Jengkel tenan ki. Malah do omong wae ora. Lho Senen iku. Sing nganu karo kowe iki malah sinden kok, Go. Kae Wahyu kae karo kowe jan tresna tenan ki anggere kowe omong dhek guyu tenan. Heeh, Mbak. Nek sik jejere pinggir kae ngece. Ora lain. To, lho ngau kacamata barang to. Ngece dhek ngece. Nun sewu Gusti Ayu. Bareng kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dipun temangaken kula menika. Putri saking Imantaka pun
Mustaka weni. Panjenengan sinten Raden? Nami kula pun Priyambada. Priyambada. Inggih kasinggihan mekaten. Wonten wigatos menapa dene Paduka mlebet wonten telenging taman. Bingung raosing manah kula, bingung karena menapa. Bebasan gesang kula wastra lungset mungging sampiran, sarah mungging lautan. Menawi kula mboten saged cecaketan kaliyan Sudarma kula. Monggo Sudarma kula sampun paring dawuh kaliyan kula saged dipun aku putra menawi kula saged misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Dusang Dewi. Menapa inggih Paduka badhe kepareng sak mangke mitulungi dhateng kula. Upami Paduka kepareng mitulungi dhateng kula, jagat menika dados paseksen. Kula mboten badhe nilaraken Sang Gusti Ayu Mustaka weni menawi malah menawi kepareng inggali. Kula ajak tuwin kula kanthi gesang bebrayan. Patobat, tegesipun kados pundi? Tegesipun kula ingkang badhe mengku garwa Sang Dewi Mustaka weni. Patobat panjenengan nika ngendika mbok ora enteng banget kaya ngono lho. Nembe tepang sepisan kemawon kok panjenengan sampun maring dawuh kados mekaten menika ndadosaken goreh manah kula. Ingkang dados paseksen inggih menika abdi kula kekalih. Pun Petruk kaliyan Bagong menawi ngantos lincat atur kula dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Estu Sang Dewi. Kula semerep panjenengan sepisan tempuk ing netra. Menika sampun ndrodhok manah kula kadidene ketuwan raos tresna. Menapa ingkang Paduka raosaken ugi sami kaliyan ingkang kula raosaken Sang Dewi. Destun nemen ing atasipun kula wantun ngaturaken raosing manah kula. Menawi Paduka mboten ngraosaken raos ingkang sami kaliyan batos kula. Nanging tumrapipun Priyambada badhe angganjel wonten telenging batos kula menawi kula mboten ngaturaken raos tresna menika dhateng jengandika Sang Dewi perkawis panjenengan nampi menapa mboten. Menika kala wau kula pasrahaken dhateng purbaning Hyang Mahanasa jernyatanipun tresna menika kagunganipun Hyang Maha Tunggal Sang Dewi. Obat. Sang kula midhanget mangandika Paduka biya lajeng tumlawung raos kula. Tumlawung raos ing manah kula. Lajeng kados pundi anggen kula badhe munjuk dhateng kersa Paduka. Raden Priyambada jernyatanipun kula nyuwun mapunten lho. Raos iki kula raosaken menika sami kaliyan panjenengan. Kok gampang ya, Gong? Hah? Kok gampang ya? Ora kaya dhewe ya, Tru. Wis nukoke apa-apa. Mesa ditolak. Ha iya ya. Yo blanja yo. Milih apa-apa bareng anu minggat. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya di anu wong lanang iki sing panggah, Gong. Panggah ndasmu. Duit RT. Duit RT kok nggo ngujo wong wedok. Ngawur. Ayo ketoke men kaya wong sugih aku. Lho terus aku nyedaki Sumini. Oh. Sing cangkeme merot sisik lho. Ha iya. Sing blangco kae. Heeh, blang cocote. Ha iya. Satu kaya apa-apa mbok ora gelem penyakit tok. Tok jakne ndi wae. Ayo nang ndi? Anggere muni liwat toko, milih ya. Ana milih aku prepet ngono. Ana milih aku prepet ngono. Ora kok kowe kok gaya muja wong wadon barang. Ayo Dit RT. Oh. Dit jimpitan. Lho. Oke bayar neng toko iki nganggo dit receh. Lah tak ijolke nang pom bensine. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Sesuk neh tak baleni. Wong kok ora kapok-kapon. Aku kapok Lombok. Iya. Lajeng menawa dipun betahaken anu obat. Obat dengkulmu mlocot kuwi. Sing di anu iki Ndara Priyambada. Wis kowe iki ming lali to, Gong. Iki mau le dong guyu ki ming apus-apus. Oh iya, Deng aku tak rasa metu ya, Tru. Iya.
ngapusi iki mau doan do mrenges ketok untune ning jane ora. Ya. Kowe engko omong terus dhek muni. Delokan ta iki lho. Ta lho, micek ta lho. Penyakit tenan. Aku tak golek rombongan anyar itu. Iya. Sesuk sedina iso nggo nglumpukke Wiyagara ya iso nek niku. Iso wae, rasah ora kuwatir. Golek kumpulan-kumpulan kuwi dilatih malah. Malah guyu tenanan ana sing ora mendo digawe-gawe. Aku wis mulai sadar kok terus saiki. Iya. Wis. Kula namung supados saged ngaturaken pusaka. Pusaka menapa? Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Kenging menapa Sang Dewi Mustakaweni tumuli ngungkuraken dhateng kula. Menapa atur kula lepat Sang Dewi? Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika nedya ngrimuk dhateng jengandika Sang Dewi, namung mugi andadosna ing kawuningan para sepuh sami nyebataken, para nimpuna, para brahmana sampun sami paring pangandikan, tiyang ingkang sampun kapandhuk raos tresna menika awratipun kadidine nyangga bumi. Pitumbasipun ugi awrat, mila boten aneh. Kathah tiyang ingkang sami kapedhotan katresnan tumuli angentengaken pejahipun sarana nglampus diri menika sampun marambah makaping-kaping kelampah. Samenika ngaten kemawon. Tanganipun namung Mustakaweni kaliyan Priyambada. Kula tanting jengandika Sang Dewi kersa maringaken pusaka menapa mboten. Menawi paduka awrat pusaka nuwun sewu tegesipun panjenengan mentala dhateng kula krana menawi kula mboten tinampa sowan kula ngersanipun tiyang sepuh. Kula badhe ngentengaken pejah kula sarana nglampus diri. Nanging menawi jengandika awrat dhateng gesangipun Priyambada ingkang sagah minangka tetimbanganipun Gusti Mustakaweni, monggo kula aturi maringaken Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Tobat jebul wong tresna iki abot tenan. Gumun aku lak dadi iso manut banget kaya ngene lho. Kula mboten ngepakaken jaya kawijayan. Milah mboten ngepakaken guna kasantikan sedaya menika mrentul saking lebeting manah ingkang lebet tegesipun linampan kanthi lair lan batin. Tobat. Nanging panjenengan Raden sampun ngantos nikahaken dhateng kula. Menawi ngantos kadenangan kadang kula tartemtu kula dipun pejahi. Kula ingkang badhe tansah paring pengayoman dhateng Gusti Ayu Mustakaweni. Mbok sampun basa kados mekaten. Wong calone ya dadi bojone kok dadak basa barang. Ya wis. Anumu. Apa kuwi? Cingkara bola-bola uput. Menika sinten? Petro. Non. Aku kok kisruh. Ora santai mawon kaya kula niku lho. Sampeyan dadak perkara pira-pira ora dadak anu-anu pira ngonten langsung. Nggih, ngonten. Ndasmu. Kowe nek omong waton clekop. Ayo karang ya wong ngadeg kaya ngono iki kula niku ya sok kikuk. Nganti bingung arep omong apa ya iki. Wonten niku ya sok bingung. Iya. Mboten sak bingung, maring mandhau menawa. Ndak aturi manjing ning Kalpika. Ndak boyong marang negara Ngamarta tak aturake Kanjeng Rama Janaka. Patobat menapa mangke Rama mboten duka? Ora, aku ing bakal nyuwunake pangapura marang Kanjeng Rama.